Bu, monggo. Oh ya Allah, Mas, kowe ditangani apa ya? Aku ora nagih utang, Mas. Aku ora nagih utang apa? Kae sapa? Pak. Aku nek ora masih ora tak kae kok. Mau dijaki ora gelem kok. Wah. Pancen piye kene iki ada geguyan ngono kok ya. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Putri. Nggih. Ya. Nah, apa pancen ya kudu ngene. Wong sing jenenge apa awake dhewe ya minangka cara jenenge tembungane wong kula nuwun pertamu berdayoh ya kula ya kudu apa sing duwe penjaluk kekarepan ya kudu dipinangani ngono ya Mak. Saiki rumangsaku sesuk sing kene nek gamelan kuline duwung banget. Anak kene iki wong delok sorot. Ora menyemblik ngono. Ayo, terus nek apa gamelan ngono sing buta kuwi tak ganti sepion trek. Jadi ketok ana sing lunga sing mulih sing ngantuk ketok. Ayo. Ning jarang lho aku sing jenenge wayangan kok. Biasane iki lenggane para sepuh kabeh. Terus kok ibu-ibu penonton ki wae tekan. Iku cah loro cilik-cilik iki. Tuyul. Ayo. Ning yo mah seneng sebabe apa? Sebabe arep isih bocah ning ngerti budaya. Tegese seneng budaya. Sing jenenge wayang iki budaya mula ya ora apa-apa aku mbiyen ya saka cilik ngene iki ana iso tekan ngendi-endi saka mergo saka cilik. Wong arep pinter iki saka bodho, wong arep sugih iki saka ora duwe. Taun 2026 niki jagate wis tuwa no, wis kuwalik dunyane. Lah piye? Lah nek umume iki rak wong ora duwe pengen dadi wong sugih. Ning nek taun iki wong sugih pengen dadi wong ora duwe. Contone apa? Wong sugih ora oleh sembako meri. Ya, kula pemerintah wis nggatake masyarakat cilik medune susu kebu tegese sumbangan sukarela menurut kebutuhan sembako aku kowe oleh. Oh iya. Medhun meneh susu sapi. Apa kuwi? Sumbangan sukarela seluruh Indonesia kompor gas. Aku kowe ya oleh. Iya. Susu gajah muten. Takon nawarna ya. Yani kene iki duwe penggawetan ya seni kok nok ngono. Wong mau pas diaturi mlebu dikon mlebu ngono mau nok. Ya, kon maem sak kono sak brayat. Bareng maem ora aku yo pengen udut ora ana asbak. Wong kene iki gaging goleke men ketokan empring kuwi kok. Seni kok. Iya. Mugi kula goleki blamu ketoke bongkot kae wae. Ora apa-apa lek dalang kondang kowe minggu debok kene kok. Iya. Nek pedungono kok ya nok ya. Kejaba saka kuwi nok sing jenenge wayang kuwi jane pinangka nganggo dakwah. Biyen ki wayang ki nggo dakwah barang sing apik-apik den arani sirik ki mergo nek dakwah metu saka elek. Iya kok. Lah piye mak? Lho tak kandhani ya ta. Dalang kuwi ngomongke ala lan becik. Mula tak kala dalang kuwi saru ya aja dikritik elek, dalang kuwi ngomongke ala lan becik. Nek wayang ki gambarke sing isine jagat iki apik kabeh, ora iso karani di sing elek. Mula ana sing elek, ana sing apik, ana Pandhawa, ana Kurawa. Iya. Tatkala dalang ki nyuguh roti ya panganen daharan, ning tatkala dalang ki nyuguh telek ya singkirana. Iya. Mula ning donya ki mung sak dudu. Ning donya ki mung sak dudu no. Iya. Ana lanang, ana wedok, ana gedhe, ana cilik, ana bungah, ana susah, ana padang, ana beteng, ana wedang, ana pacitan. Tak dudu. Iya, Aku anggere suasana ngene iki kelingan cimayang ning Tanjung enak. Lah piye? Wah, ning Tanjung iki terus pakai kandang wedhus. Manggap aku jikuk lakon Prabu Mendo Sari. Mendo ki wedhus, Sari ki kembang-kembange wedhus intil. Sing gumbaran iki men nyadol intil. Iya.
bareng ngono kok remremen sak desa kae ono kandang sapi ngesenake kelompok kandang sapi ayo kene suluk busana maneka warna oh ya bisa tak ya iki ngene no iya pancen jawab kudu aja ngantek punah wayang kulit kuwi dadi diuri-uri Nasanta iki sing ora gamelan iki oh ning kabeh disenggata jalan kekuatan iki tak dewi-dewi aku pengen sing iki senenge iya nyatane nek komplit ya ngentekke biaya akeh Pak Nok iya gitu tak tangkap aja ya ye matur sembah nuwun pancen bapak-bapak kene iki sing padha rondo dina iki malam Senin napa ngono malam Minggu iki malam Setu ya malam Setu iya malam Setu nok rondo ya iso nanggah wayang ora elok ning wong rondo kuwi iya kuwi nyawa dipati lagi teko lelake wong rondo oh ngono ya ayo sapa neraka berkencang karo dayang neraka kok ngubatre wong kuwi mbah kaum kok wah yo ngapunten mbah kaum kok kowe alah yo ora ngerti nek kuwi mbah kaum kok yo ora nyono kok yo mbah wah kae sing sok dongane kalau sing bal abiyan ya Fatihah ngono kan lho ayo senang baru-baru baru-baru itu sih obahe wong loro. Baru-baru. Jane mulane Mbak Kaum ki apal nek ngono kuwi. Wo ki sajen iki pitik ingkung tegese kon manegung marang Gusti. Ngono ku dicewek sih. Ki ana gedang rumah sakit kok. Papane jebul lah. Iki ana wedhus melu guyu wae. Wedhuse ngelih. Wo kan mergo ngelih kok. Engko njaluk disak niku. Dadi didol niku. Kalau wong kok disak. Goyang Mekah. Ya, aku tak nembang ngendi, Le. Jam-jam lo. Oh ya. Ngamen songo-songo, ya. Ayo sekarang ya kiai kene iki ya. Apa kuwi jenenge dosa nang seni tenan kok nyatane ya. Najan to ming ngatasi wong rombongane rondo iki kula tak nyontoso rombongane pinten cacahe 5 17 siji karo 7 apik kuwi jenenge tuji nek diwalik dhewe 7 siji sing dituju siji Gusti Allah apik kambyangane ra kena nggo panutan wong saiki padha ora ngerti sopan enom tuwa wis padha ugal-ugalan akeh wong wedok meteng mergo kahanan bali kerja cacar cegoning angkringan ngombe es teh tetek ning pinggir dalan nyawang rondo bokonge gedhe tenan ora ngira jebul bojone tukiman bali mulih nganti jam 11 bengi bojo nesu kabeh lawang dikancimi kon turun jaba ngeloni sapi lurek-lurek carene kulite kodho mangan bakwan enak lalape lombok wis wong tuwa mbok yo aja brai delok tinggal guyu konangan sarunge moto urip iki aja digawe rekoso iso mangan bae aku wis trimo aku payu dalang kuwi wis bejo 500.000 resik sing tak topo
sapa wae sing seneng padha nanggapo sing padha ora gelem aku ra meksa aku ora payu ora apa aku ora nesu aku ora gelo aku dalang urung pati iso nanging wis tekan kono-kono modal mental sing tak percaya kanggo libur gedhe cilik enom tuwa ning angkringan aku ngebon cahe susu malam Setu sing tak anti-anti tanggung jawab sing kudu tak ukemi wayangan nganggo campur sari ngundang dalang paling murah aku iki ngundang dalang paling murah aku iki lagi ini walah sing jenenge wayangan kok 16 kuwi rapopo no iya njaluk kawelasane Gusti iki ngono kuwi mulane sajen kae sok trimo 7.000 tegese pituduh iya pitulungan iya nek ora ki ya 11.000 kawelasane Gusti no iya ora kok dumek wong sugih sajene 50.000 ora ngandung mangku teges no iya ngono to Mak mula iki nyuwun sewu nggih matur sembah nuwun iki wau pun dinehi rokok gudang garam iki ya matur sembah muga-muga sing numbaske rokok menika wau panjang yuswa iya kula luwe becik ngundang aku daripada nggo main kertu resik 500.000 mangane ra kudu pupu ngombene ra perlu susu sing penting rokoke metu iya Pak Mbak Yu sak mangke ampun do guyu jane kula mboten lucu yen kepuyuh njaluk pamit metu yen tak ampet jarine loru yen ngompol mangke ndak mambu penonton surak padha guyu mangan keselak ngombe kesusu mula manut kandhaku yen mangan aja kesusu aja melang bagianmu ing sak mangke ampun diganggu kula ing sambing badhe sinau mugi tansah saged maju kula tumbar dinggenke pawon kula sabar mugi kelakon wong sabar mesti kelakon ampun bimbang ampun ragu-ragu sak mangke badhe nyumbang lagu paling dhithik 20.000 yen kepengin ngundang aku Karang Tengah kuwi kampungku monggo-monggo tak tunggu-tunggu 16.000 16.000 sire arep ngenyang 15 ning ora kena iya wis tak gelem 18 aku nggo debok dhewe saka omah lah kene umume no umume iki dalang teko ngono nganggo mobil Avanza ya iki mau bareng kol apa ya tumon ning jenenge kula iki dalang iki tak kandhani ning ngendi papan sing jenenge wong gorok kuwi nggo saka omah tak kandhani iki biyen dik waktu wis 10 tahun dhisik tak mimi no iya iki mengko ibu-ibu ra pareng kuntul iki ana wayange golek iya ngono ya Pak wah salut nek ngene iki tenan jam pinten mangke niki pokoke nek jenengan pun ngantuk rampung ngono lha iki gumantung-antunge jenengan Mbah nek jenengan ngantuk sak niki nggih bubar sak niki rugi kena buka kaji muga-muga wae wong kula ki duwe uni sesuk muga-muga nek kula ki iso mlumpuk duwite ngono yo ajeng ngedeke pondok pesantren ya kuwi kula ning ngedeke pondok pesantren kalih siji kula jenengi Bairul Nikmat loro Almudani sangar niku niku Pak Pondok Almudani niku wonten lha sampean diulang aja mboten wah bisalif kol ngebut ngagaki dolane dibangun ayo kula mbiyen ki dik cilik kerep ngaji no
Piye ngono becak yang alif bak wan tak sai. Ono kuwi bungsu kabeh. Wah, ana mah tamu panganan Pak. Ngaji niku ora ngasut kalih biji to Mas. Pripun? Ngaji niku lek mungkal nganu mak cilik kula niku nganu ngasut karo biji. Oh, boten kan. Niku rak jan dosa wong do gaple. Ah nggih. Anak ngaji niku rak lama tak jumpa langsung dicium. Mak cilik kula niku yoga wayang. Oh, Yoga toprak barang niku. oh nggih. Nek ngoten wayang niku nang mboten delok. Nggih. Mergane anu delok nganggo retok opah. Nggih. Ayo Nok Putri ya aku kek bare iki disambung lakon. Ayo nak. Tembang meneh. Ya oh, njaluk apa sampe gundung apa-apa. Ayo. Lah. Njaluk kawin. Mas senengane nek angkene kene bengak-bengok engko ning kono do mingsep kabeh. Oh, kawin wae. Blok iki depok kae. Walu, kudu banget to lu. Wah nek kula kuat kiat ngangkat niku kula pun kula teket mau. Iki lagi dumel iki aku main kok ning emper. Nek jalan ning panggung iki. Heeh to? Iki mung ning Ya kula kene wis sadar iki. Lah iya. Lah jigur ayo. Iki urung nek panturane murup kok iso bleban iki banjir. Lah malah keren, goreng tahu lho wayangan banjir. Heh? Lah niku wonten kerane. Mboten lagi kotakku dadi kapal. Lah biasane jenengan niku boten ngangge kotak ya, Pak. Wah tobat iki Mas. Tobat piye? Lah wong nyanyi nanggung ora ana sing ya iblis. Oh, lah iki anu, tegese nek lelo sing jalan iki malah wong ki do fokus ngrungokke. Oh, do fokus. Heeh. Oh, fokus. Oh, mae suwung kudune ngono to? Nggih. Lah iki Lah suwung tenang. wong tenang to ya. Mengke diae to, Bu. Wong kene iki ketrima lho, no. Pripo? Liyane do lungguh kosok kaming Nggih. lungguh gapit mreng kae. Nah, ketrima to. Pengen delok kan, pengen delok sampeyan iku. Oke, aduh matur suwun nggih, Pak.